Kok Mas Jamsori melok? Kaji jago kandang. Pak Kaji. Ecek kowe Pak Kaji. Mam. Aku kaya nong biji api. Kaya nong biji api. Turung-turung tuh, aduh. Kompor. Wow, ini lewat nek rumatang sawah. Kira-kira segera macet iki lho. Wedi tiba. A few moments later. Dan akhirnya memilih lewat dalam sungai. Penyebab macet belum diketahui. Oh ya. Jeh jeh. Masyarakat nomor piro ini kan? Mentasnya angel nih, Pak. Maafkan
hambamu ini. Tanjakan mau lebih sing marai kok selit rek. Uang kok jalukan ya. Mau rai ngono. Aku ya ten jaluk. Ora mangan tenan Mas. Heh? Bang dikirim nang Mas. Kok makane. Heeh. Kok jaluk kirim nang Mas kok siji opo? Ane apa langsung kuning Mas? Lek sing cilik-cilik ngene iki aman Mas. Jaluk aman lek sing cilik-cilik ngene. Lah lek kuwi diwasne teko. Jonine lho wesakne. Lah kowe yo jumbo lho kowe. Enggak usah basi lek kowe. Halo. 1 2 3 action.
komen dan subscribe channel ini. Aku luwe. Nah, iki lho pointer artisku iki sono. Aku luwe, Pak. Luwes wisan. Mas luwe. Wis pengalaman. Eh, lelo njaluk lemete. Kok cek digere maneh. Heeh. Iki lho, entekno. Gak apa-apa iki. Gak apa-apa, entekno ya. Eh, padha mung mbok lungguhi. Kelas piro iki? Kelas 3. Walah, kelas 3 munggah apa ora? Kelas papat ta, Pak Esan? Eh, kelas 6 ya apa sih gak disoteng. Di kelas 6. Kelas 6. Oh, lagi kelas 6 ya. Kelas 6 SD. Mas monggo nggih. Ucul nampaknya. Kandane bali kok iki mek munyer-munyer ning tebuan iki engko tanjakane kono lho. Lah iki sing kiri iki ora nek tanjakan blas lho rata. Ngene iki yo konten kok termasuk ngene iki. Efek terlalu lama lockdown ya. Sekolahnya Tegalan. Ayo. Ayo. Ayo ya. Up.
kok kene. Moments later. Penyebabnya lagi, Bas. Mas Roni Inul Jarwo di sini, Mas.